Ana wong ayu metu kok bingung. Nggih. Apa maneh wong lanang-lanang iku mami kok ta metu ku bingung ae. Iya bengi iki ayu meneh deloken kaya sapam. Gak usah nganteni sampai engko bengi. Kaya apa? Bubar lawak ae wis. Iya. Asline wis ketok. Ngaten. Jaluk haus lho. Sapa haus? Jamian. Heeh, mau ngopo nang talang lak nyonyor kon. Ben haus ngomong mami, ben haus ngomong mami. Rupane koyo bedes tambak. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kurang semangat ya, Mi? Ya jelas kurang semangat. Kok iso Wong kono wedok jadi-jadian aku sing asli ya. ngono ta? Saya jajal sampean sing nguluk salam. Temriki niki lurahe ibu napa bapak? Bapak. Kula wau salaman kali Bu Lurah berarti. Nggih. Monggo dipun jawab sareng-sareng kanthi ikhlas nggih. Sing ngarep ngomong nggih ngono iki angele rek. Ditanggapno ludruk larang-larang kae nggih sing kompak. Monggo. Mugi-mugi pinaringan berkahi Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah nggih. Nggih. Sedaya warga desane, sedaya pamong desane, ugi sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Piyean jamian? Iki sing kudune sing jawab iku jamian. Iki piyean? Wedok ae. Wedok ae, wedok ae. Gara-gara njebles sabaroni kak nggawa iyan iki. Monggo dipun jawab sareng-sareng. Saking pamongipun meneng ae, Mas. Nggih. Sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh para sepuh adi sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun nggih yuk. Nggih. Mboten suping ngaturaken sembah nuwun Mami kagem sedaya masyarakat pundi niki Mi? Sik tak wacane Bangah Gedangan Sidoarjo. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun, ugi kagem ibu-ibu PKK, ibu-ibu kader sedaya, Bapak Panitia, matur sembah nuwun sanget. Mbok pilih ing dalu menika Mami sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusian, Jombang. Atur donga kula katur jenengan sami. Mugi pinaringan berkahi Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Tumrapipun dulur-dulur sabu. Nggih, ngaturaken sembah nuwun kagem channel-channel YouTube rumiyin Mami. Matur sembah nuwun yang sudah hadir di malam hari ini. Tidak saya sebut satu persatu, sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ten kene Budi Wijaya TV wonten cerita humor
Nggih. Wonten campur sarine Delewung. Wonten Yang campur terbaru yuk. Napa niku? Ludrukan. Ludrukan. CEO yang menyamar. Oh nggih. Langsung saged mirsani tengene channel YouTube Budi Wijaya TV. Lan bapile pengen pirsa sejarahne seniman Jawa Timur, monggo Nggih. dipun aturi tengene channel Gundul TV jamian kan. yo yo. Nggih Mami. Dalu menika kasengguyung sound systeme THJ Audio lightinge Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Niki duele napa niki audione Mas Jono? Mboten perso. dulure Oke. dhewe. Oke, matur sembah nuwun atas dukungannya audio yang di sebelah kanan kiri kita niki Mami nggih. Apa? Matur sembah nuwun. Nggih, matur Sudah sembah nuwun. bergabung dengan THJ Audio. Dulur-dulur sabu ingkang sampun rawuh tekon Diayu. Nggih, matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Lamongan seluruh Jawa Timur. Sabu Gresik, Sabu Gresik, Sabu Balung Jombang. Panggang PT Anggrem matur sembah nuwun. Ugi kunjuk matur sembah nuwun sowane Bapak Jarwo, Nggih. uga Bapak Niki Jironi, saking tim napa Mi? tim Kopyor Saking Setro. Setro matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi saking Segodo Bancang Tarik matur sembah Sugeng nuwun. dalu. Saking Lambangan Mas Bayang Goprak Ekang Dik Dalu nggih Mas. Bayang Nggih Kopra. matur Mas sembah Alek. nuwun. Rawuhipun. Saking Radar Indonesia, Mbak Vida kali Pak Oh, Bu. nggih. Saking Mojokerto Mbak Vida ugi Mas Pompo matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi matur sembah nuwun Umi Balung Mojo, Umi Kenti matur sembah nuwun rawuhipun. Sembah nuwun Abaroni. Oke, PT Anggrem matur sembah nuwun. Abaroni matur sembah nuwun. Sinten malih Mami? Jumpa kali kanan menika nggih padatan saben bedayan Sekarsari sesarengan duo nyambik pilek. Gara-gara Ian gak teko ngene. Matur suwun. Diwaste panjang ramelo duwe ayo tulur muda peresani gelare terang Budi Wijaya. Bapak yo aja guyang-guyu, Pak. Aja enak guyu, nyawero. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Kecut. Niku ketinggalan rogo-rogo Mi. Sinten? Niku Bapak sinten niku ingkang damel kopi ya. Rogo-rogo niku duduk rogohi dhuwit. Napa? Gatel. Nggih langsung ke mawon. Langsung kemawon. Anak-anake dhewe Nggih. diceluk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya. Ning Bella Senggakwati dan Ning Adis Arista. Kata kekno parian. Abah Jarwo matur sembah nuwun. Nggih. Ayah sembah nuwun nggih ya. Sembah nuwun. Kudu tak ambung ae. Ayah sembah nuwun. Meneh aku nyalono lurah, Mas. Abang biru Sun. ana ijone. Ora wani ganggu sing penting gak ngurus bojone.
rewangi yen duduk sumur kari nyumbereng ora melu ngombe tak rewangi ya taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Mbak Bella sesarengan Mbak Adis ibu guru niki kabeh. Nggih, guru napa? Guru TK situ guru SMP. Nggih, SMP napa niku Mi? Pecinta damai. Nggih. Si cantik jelita ning Dias Aulia dan ning Rani Asmara. Siap-siap, Bang. Lu ngerti lu bayaran. Iso. Terus Ha, eh. ning Semarang mampir kos-kosan kadung sayang dianggep koncoan Rungokno. pelas meriang dibuntel godhong sing tak tresnani duweke wong. Sabaripun Mbak Rani kare Mbak Dias dipun aturi temriki Presiden Kondang Jawa Timur Sapa sing duwe Gunung Cupak? Jeragan Areng Nggih. Sanana Kempes. Nggih, niki ning Sanana Semerbak Seng dan ning Marsa Triplek. Iya. Triplek Oh, guru triplek. soalnya. Sanana Semerbak Seng. Nggih, saiki ganti. Sanana Semerbak Seng sesarengan Marsa Triplek. Sampun dilajengaken. Manise Jawa Timur. Ning Kiki Amelia Pak dan Bojo ning meneng ae Pak Putri Bo. Agung Sedayu. Tampung. Nggih niki wau supe sing kagungan warung kopi sak daerah Balung Panggang. Sapa? Ning Nini Purborini. Warung 3D. Nggih. Terus Samudranyu Bapak Guswanto matur sembah nuwun. Bapak Kusnan Sugeng Dalu. Nggih, Abah Kusnan matur sembah nuwun. Sugeng Dalu Bu Nini matur sembah nuwun. Makasih. Jos. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo. Abang biru sing merah muda senengane ganggu sing wis rumah tangga. Khusus jamian nih. Aku dilirik bapak ya arek-arek sakakno aku. Sing iku. di Bapak ya arek-arek iki sing di Wis kalau celun langsung. kuwi joy, Bang. Kadang diakoni, kadang enggak.
sing duwe goyangan horeg sak Jawa Timur dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, ning Ika Rempong dan ning Ani Kumala. Horege Jawa Timur. Iya. Hae. Iya. Sabaripun Mbak Ika Rempong kali Mbak Nini. Ya Nini Nunu jenenge. Langsung kemawon. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, ning Yuni Suyanto, ning Rizky dan ning Vikum Sukrisna. Lah ya aku nyeluk menik keliru Nini. Mbak Yuni kali Mbak Rizky sampun nggih dipun lajengaken. Pengreman asri Budi Wijaya, ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu.
pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam tertentu. Terutama untuk sinetron di TikTok CEO ya Mbak ya. Nggih, ning Endang Sukentut dalam sinetron, CEO yang kepilengan. ning Sartini dalam sinetron, CEO yang tersakiti teman sendiri. Temen iki badhe kula aturaken senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang dipun pandegani Ibu Yayu saking Lamongan, ning Mary Sudayat, saking Mojosari, ning Erma Arifin, saking Jombang. Awas persiapan. jangan soto, jangan rawon, jangan nasi kurang siji sop. Ayo, jos tantang gentung sedot. Lah ya. Tepak boloku, tepak dulurku sedote banter are. Mbok kira iku desel ta. Kula ayem mek ketunggokan Bapak polisi ngeten iki. Kok iso ayem? Aku muline gak kecakup. Gak apa-apa. Iki kok sampean lek mulih, sampean sing ngarep Pak polisi burine. Ngaten. Heeh. Nggih menika sedaya olahraga saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi padatan saben Bedayan Sekarsari. Blender nganan. Monggo Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Letting idolane are Jombang sumangga. CEO telah datang. Bisa Anda saksikan di acara Snap Video.
3D. Ayo. Bareng-bareng Dewi Jaya. Ayo kakak Pak. Aku mencintaimu walaupun engkau tak pernah mencintaiku. Aku menyayangimu meskipun engkau tak pernah menyayangiku. Karena wajah cantikmu sungguh luar biasa, sungguh tak pantas bila berpacaran denganku. Karena kita hidup di dalam dunia nyata, bukan seperti drama Cina. Bareng-bareng Dewi Jaya. Gila. Sampai aku kepikiran, sampai kapan urip-urip di sengsara. Sampai aku membayangno, suke kono bojo ora rekoso. Tapi aku bukan raja kaya raya atau CEO yang sedang menyamar. Tapi aku bukan putri yang tertukar atau pemilik giok 43 miliar. Desa Banga istimewa. Uripku iki sengsara. Sebadono Baroni. Aku membayangkan kono bojo ora rekoso. Tapi aku bukan sang dewa pedang atau dewa judi sulit untuk ditandingi. Tapi Sebadono Baroni saking keluarga dalam. dan aku bukan pewaris yang menyamar. Saking keluarga dalam Kopior Sentro. Ayo kakak Pak. Agus. Aku mencintaimu walaupun engkau tak pernah mencintaiku. Aku menyayangimu meskipun engkau tak pernah menyayangiku. Karena wajah gantengmu sungguh luar biasa, sungguh tak pantas bila berpacaran denganku. Karena kita hidup di dalam dunia nyata, bukan seperti di drama Cina. Lagu terbaru. Aku kepikiran, sampai kapan uripku iki sengsara. Sampai aku membayangkan, suke kono bojo ora rekoso. Tapi aku bukan raja kaya raya atau CEO yang sedang menyamar. Tapi aku bukan putri yang tertukar atau pemilik giok 43 Alhamdulillah. Satu tembang niku mau napa, Mbak? Terbaru dari Budi Wijaya. CEO Semerbak Seng. CEO Sermebak Seng.
Iya ta? Dari bawah wonten request CEO tambal ban. Oh, CEO nya menyamar. Jadi Menyamar. tukang tambal ban. Nah, dari bawah ya. CEO yang menyamar alias tambal ban. Tumbal ban. Sing guri-guri ku ojo meneng ae goyang. Nggih Mi, sembah nuwun. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Dilungkas. Dibagi berdua ya Dias.
Sampun. Ayo yang baru putih Wijaya.
sembah nuwun katur paparani Bapak Jarwo ingkang sampun rawuh saking kru Kopyor Setro. Kutang Jombang arane Jawa Timur ratae ukati sabet kota beriman bersindak akan was kadengatane kota santri ya tanten akeh pondake kasane ya lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Mas Sidik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tertawa sadaya hukum ora lali dina minggu ya pancen akeh sing ngatane pancen padha jaman iku kutha kandidikan kena kanggo contoh kanggo katuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kabupaten Jember. Gimana kok kalau wau padatan saben bedayan Sekarsari ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Wonten informasi, wonten woro-woro yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris Joloteng. Jroning suka kudiling lawas padha bejo-bejane wong lali cik bejo sing eling among rasa ki among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula Nek Ika Wijaya. ngaturaken sugeng talulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.